protes kowe kalah apa? Mbok iya ngomong ngono ku nganggo basa. Gak iso to. Saiki lho arek cilik-cilik Makane masa. awakmu iku ndagel badokan opo mbok dilereni. Kok diangkut. Hei, lampu muni nek iso luput kaya penak-penak kaya enteng-enteng lambene dilereni lem bathok apa sampe leren. Arep ora leren piye wong wis tuwek. Ora iki cak tawar bener tuturana iku. Tuturana. Aku wis kesel nutur cah loro iku, Cak. Ngene. Nyapa? Awakmu rono. Tuturana iku. Ya. Manut sing kowe. Lungguh nduk. Aku ya lungguh pisan. Ya apa? Ya apa meno iku? Aja dicangkir. Geger. Aku ya sik lucu. Lucu. Enggak dijai. Lah ya. Ajar. Suwe gak ngejak. Ya apa